Masak pinggir Spordandiro Sena Putra sesumbar manenggeri akasing angkasa gumura langit pindha kelap sasra karo sane pindha sewu kacang amuk mire sang Narpati Karna Sena putra tuhu yakti pasti Anggesangi sang bayu hangyo kosangi dambar manang swasana tentrem bintangku ibu pertiwi partiko bumi ibu mami makaryo kinaryo sumangsen tanpa kersa-kersulo aywa anggung karkarso masih kredot tando karyo tanpa ripurno
jogetan ning awe-awe ora lali susu cahe lan trodete krungu bende krungu kendang lan soprete kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh sola diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane jogetan ning awe-awe ora lali susu cahe lan trodene krungu bende krungu kendang lan soprate kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh solah diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane Wahyu Krida turangga muda budale satriya Wahyu Krida turangga muda Satriya Wahyu Krida turangga muda budale satriya Wahyu Krida turangga muda Satriya Wahyu Krida turangga muda budale satriya Wahyu Krida turangga muda
Ayo setari yo. Tinon asri kekamane saking kang para wadya Prabu Sananira pranyata asriti nulu pindha pajrahing kang puspita sikro ayo budale.
ane mirip ayo kanca padha eling marang Gusti kang paring.
panas mlaku ora nggawa payo sandale diseret ramaane mlanto Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka yo ayo le Aping rolling alon hey oh Oi kira cia ho dewe Dita set
Indri. Ses. Oh, hor. Iya. Nah, WA. Tua. Dia. Nah, Dia. Hop. Hoel. Cia. Nah, Boa. Oh, sor. Ratu. Dan ses. Wasek. Yo, hey. Wajah. Dia. Nah, buat tuan. So. Tika. Dan ses. Dia. Nah, MBK. Yo MBK. Bergizi gratis. Akan bergizi gratis. Ayo, hey. Yo. MBG Mas Protein kan? Dia. Boa. Hop. Hoel. Cia. Hop. Oh, sor. Hop. Cia. Hoel. Cia. Hop. Yo. Oh, sor. Anis. Esa. Cia. Cici kau mending. Cia.
tepuk tangan. Tepuk tangan yo. C. Wulan suku kinaryo gede kinurno datan mereka mula suhito mring wong tuane pomo-pomo dipon kudu wulan suku kinaryo gede suku kinaryo gede tinurso datan mereka mula tinurso mring wong tuane pomo-pomo dipon kudu suku kinaryo gede Wulan suku kinaryo
naryo gede mereka kula suwita mrimo dipun dituduh naryo gede datang mereka kula bulan sunu kinaryo gede nurbo mereka mulo cek sana ya. Di tengah penampilan dari WTM ini, kita akan membagikan 2 kaos spesial buat penonton yang berani maju ke depan. 1 cewek, 1 cowok. Cowok, iya. Ini Ya. kita membutuhkan 2 orang untuk maju Silahkan. ke Ya. depan. Akan mendapatkan 1 kaos. Orang ya. wawe. Orang beng wawe tok maju. Orang yang wawe-wawe ini maju, siapa saya maju. Sinten? 1 Ibu-ibu cewek, juga 1 boleh, cowok. nggak apa-apa. Silahkan yang mau Yang maju cewek, di sini. monggo. Nggak Silahkan apa-apa, Mbak. maju 1. Oke, udah ada 1 cowok. Ya, ini kurang Saiki 1 cewek. Ya, Nah, cewek 1. apa Mbaknya perlu mau? aku jemput? Mbaknya mau? Tak jemput? Cewek Mas, jenengan Cewek. wari ya. Jenengan wari ya. Aja, kita membutuhkan 1 cewek ya. Iya. Oke. Ini cewek-cewek toh? Cewek-cewek. Cewek sama cowok. Cewek sama cowok ya. Oke. 1 cewek, siapa yang mau dapat kaos loh? Ini nek Dapat nggak ada yang kaos mau. loh. HWM sini ya. Oh iya, Nek nang MC gelem. kon joget tapi ya. Ya ora. Oh, nek Ya ora joget ora. ora. Ayo, gimana ini? Gimana? Gak ada. Waduh, kepepetnya ya cowok kabeh. Tuh, pancen yo. Nah, mungkin Ada. ibu-ibu juga boleh. Yo, yang terakhir kita tawarkan yang Itu loh, terakhir. Mbak Safia monggo. Mau, Mbak? Maju. Ayo Mbak. Oke. Ayo. Oh, pancen. Ya, Ya, udah ini maju lagi ini. maju. Sip. Keren. Oke. Ternyata ada cewek, udah ada. Lah iki nggak jadi. setengah cewek setengah cowok kok. Tadi ini apa? Ya cewek. Oh, cewek. Oke. Aduh, Oke. Mbaknya cantik sekali. Sebelah sini, Mbak. Sebelah sini, Mbak. Oh iya, jarem ini aja. Oke. Mas Abim, iki kon ngopo? Disuruh apa Mas Abim? Teko wae, Dari- apa kon ngopo? Heh? Oh, dari omnya. Omnya mana omnya? Disuruh apa om? Kok om? Anggone sama sintekon. Disuruh apa om gitu? Om endi om? Itu lah yang itu. Disuruh apa om? Om disuruh apa om? Om disuruh apa om? Disuruh apa om? Joget. Joget. Oh iya. Joget apa om? jare. Joget di saman? Parok. Oh, orang joget. Boten, tak kira kan joget di saman. Iki detak jantungnya krungu tekan kene. Oh. Ya, deg-degan. Oke. Mbak Safi. Oh. Kon koprol. Zong, ini yang nganut wae, kon koprol ya oleh. Ah. Ora apa Ganong. Mbak, nyileh jebrese. Oh, nyilih jabrese. Lah sama nek nang TikTok lak sok macak lanang. Oh, kuwe jebolane. Jebulane iki. Konangan saiki. Konangan. Oh, jebolane sing sok macak lanang samang. Iya. Ya Pak, Ayo. kan Siap, Samang. ready sing nabuhi ready. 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 Ya, Mas ngosek joget- men goblok joget ngosek. ya. Dedek kamu bisa joget Dek? Oh, Bisa. saged. Oke. Oh. Oke. Ya, yo. Wes, oke. Siap? Dan dikandangi cowok. Oke. Klono Siwandono Raja Kuda ing Ponorogo
Iyo wae sacoyo rabu Iyo wae tati Oh sudah. Wis Cek. jare. Nek Wis kurang marem. Kurang marem. oh saya. Saiki perangan gajal, wong loro perang. Heeh. Oh, adep-adepan. Ya? Setuju? Ya, ya. Setuju? Setuju. Oke, ready. Lah, saiki ning ngarep kene, Mbak. Tuh. Pria Ya, yo sok-sok, ambung-ambungan ngono. Ngawur. Oh iya. Timbangku perang karunya malah bahaya. Heeh. Amada brene, yo perang wong loro. Sing biasane perange lho piye? Ayo, Jo. Mbak. Perang warok maksudnya udah perangan. Kadek rebukan sapa sarak. Oh. Oh iya. Sapa sarak ndodok barang, sapa sak ngadeg. Rebukan. Oh, jo. Wis dadi yo sip. Zaman wis akhir bumi ini goyang akale wis akhir zaman wis akhir bumi ini goyang Luar biasa mana tepuk tangannya. Oke. Oh, pancen pandemen-pandemen Terima kasih ya. warok ke jan luar biasa sekali dikendang langsung dadi. Langsung dadi. Sopo sing nangis, Berarti sopo ini nang dhuwur wis- Ketara to Mas, nek sok nganu. Ketara Joget banget bareng. ya. Oke. Ini wis, Mas. spesial kenang-kenangan dari WKTM ya. Oh ngawur. Oh, kok cipika-cipiki. Belum muhrim, ini dedek kecil. Iya. Masa Ini arek- tante. Enggak, ini juga dedek kecil. Iya. Oke, ini ukuran L untuk siapa Mbak Rani? Itu untuk Mbak Safia. Oh Mbak Sofia, ya diterima ya. Ya, terus? Ini kamu siapa namanya? Gibran. Oh, Oke, sebentar wakil saya tambahin anu ya, doorpress lagi. Presiden. Bu nyuwun sewu niku Oke. doorpress lah. Tak tambahi doorpress, tak jan kurang seneng banget tak tambahi. Oh iya. Oke. Saya ini untuk, tambah doorpress lagi ini Kakak. untuk Mas Gibran ya. Mas Gibran Dari karo Mbak Sofi. WKTM. Oh Safia. Oh, Betul. Safia. Oh iya. Oke, doorpress juga lagi ini. Ini dari panitia. Oh. Iya. Iki gawe sangku sekolah. Oh. Oke. Iku kena gawe Siapa kayak si pada Guyu? MBG. Ngono. Oke, bisa difoto. Ini dokumentasi dari WTSM mana? Difoto dulu. Dokumentasinya Difoto? mana, Mas? Ada dokumentasinya nggak? Oh, enggak nggak ada. ada. Ya ora ono sing foto. Ya wis, ora apa-apa. Pokoknya mengko difoto tag IG-nya WKTM. MBG. Oh. WKTM. MBG. Oh. Anak buah Bahlil mesti ini. Oh, pancen. Oh. Lagi si ngendang rupanya kayak Bahlil. Oke, sudah kita lanjutkan penampilan dari WKTM. Yo, bacot dacot. Ayo le.
Mula sliramu wis laturi oleh bojo sing tresno pungkasane sliramu digawe lara ora wuro saiki dadi rondo piye kabeh mau wis kebacut ibarat segor apa dadi seno dadi ngono lamaranku sing katonto cerita kita sulit dicerna tak lagi sama arah ho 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 ho
Jawel mas Jabala wis sore Kowe tinggal omongan awe-awe Ayo kane becik bali wae Dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe Esok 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 Mbak Hani Muka-muka